lagi setengah selamat yen ora ngati-ati padha karo soroh nyawa. Klebu karo anak wedok iki si Mutiara iki. Neng Solo ya duwe peda motor, Nduk. Pripun? Duwe peda motor? Nggih, gadah. Gadah. Apa peda motore? Montore Minti. Hah? Minti. Minti iki apa? Minti motor sing alit ngoten. Oh, motor cilik. Nggih. Ya mantar-mantar cilik ngono kae. Nggih. Terus sampean ya ngerti apa kuwi jeneng aturane wong numpak peda motor? Nggih. Setunggal. Kudu duwe apa? Gadah SIM. Apakah kepanjangan dari SIM? Duh, supen malah. Akeh kancane Pak ya. Ayu-ayu bae. Masa kowe iki bendina ngenggo nek ora ngerti SIM iki piye ora? Ki jeneng dereng gadah. Hah? Dereng gadah jenengan. Nah, itu enggak boleh ketika Anda belum mempunyai SIM, itu enggak boleh naik sepeda motor. Kecuali kalau dinaiki malah enggak apa-apa. SIM iki kudu ngerti. Sampe nomore pira? 20. Wis oleh kuwi nggae SIM wis oleh. Oh nggih. Kuwi yang kondur nang Ponorogo nyuwun karo Pak Polisi. Kula nyuwun SIM-e jenengan, Pak. Ngoten niku. Nggih. Kepanjangan dari SIM SIM apa? Surat izin mengemudi. Pinter, 100 nek ngono kuwi. Kecuali duwe SIM kudu ndi apa? Helm. Apa? Helm. Helm betul. Terus duit janjange. Sing hubungannya karo kendaraan. Apa? Apa nggih? SIM terus apa? Surat-surat iki lho apa? STNK. Nggenmu kendaraanmu ya nek STNK-ne. Mboten kula beto, mboten gadah. Bodong berarti pedamu. Kok menawi ngoten. Lah ora duwe STNK ngono kaya. Ora. Wah, berat bocah saiki, berat ora. Sing ra duwe STNK Rangga apa numpake walah ngebut ora nggih. Apa kepanjangane STNK? Apa STNK? Ora ngerti nek? Mboten ngertos. Salah kancane Okfa tenan kowe ora. Ya. STNK adalah surat tanda nomor kendaraan. Kudu ngerti. Nggih. Sampeyan Piyayi Putri to? Nggih. PKK apa? Napa nggih? Lah dalah kowe. Mboten ngerti? Mboten. Ah, engko takon karo ibune, Bu, PKK iki kepanjangane apa ngono kuwi. Dan Ramil apa? Sang ngerti nek. Ngene kudu ngerti mergo kuwi wawasan penting kuwi nduk. Mendina kok ucapne mendina kuwi roh ning sosok ora ngerti ngono kuwi. Kepanjangane napa, Pak? Hah? Dan Ramil napa kepanjangan? Dan Ramil. Nggih. Kowe takon aku. Nggih. Takono. Lah nggih napa? Kowe takon karo aku. Nggih. Lah ya takono. Dan Ramil napa, Pak? Kowe ora ngerti? Nggih. Padha aku ya ora ngerti. Dan Ramil ngono kuwi kudu bab ngono kudu disinau. Nggih. Nggih. Saya nek sepeda motor apa nek kuwi nuwun sewu kaya mburi kampus isi iki jane nggene mahasiswa nggene wong terpelajar nek numpak sepeda motor kaya ngono nggih mapakan lho. Bangjo belas rene sing gagas ngono aku. Mangko sing liwati rata-rata orang terpelajar ngono kuwi. Ayo. Nganti mobil kuwi mangko bar metu kok dealer disasak karo mahasiswa mergo kuwi. Ngatasi mung Petrus sing wujude namung kados mekaten kemawon parandene tasih dipun tresnani kalian warga masyarakat ing Banaran. Pramila saking menika kula sanget ngaturaken panuwun tanpa pepindhan. Mugi-mugi para warga ing sampun lila legawa ngurbanaken mboten namung materi yen perlu pikiran lan tenaga kangge nyengkuyung lumadosipun adat tradisi sedekah bumi menika leres-leres pikantuk leliru saking Gusti ingkang nyipta jagat ingkang arupi menapa kemawon jumbuh kalian panggayuh jumbuh kalian ingkang dipun suwun dening sedaya para warga masyarakat ing Banaran satemah sedaya dipun ngijabahi dening Gusti ingkang akarya jagat. Allahumma amin. Ngono ya, nggih. Malah awake dhewe lek gelem apa ki ntliti lan niteni malah saiki piyayi sing gelem nanggap wayange kari wong desa-desa ngene iki, Tru. Rata-rata. Ya, ngono kuwi. Nuwun sewu malah sosok nggih sing biyen jaman erane Orde Baru Pak Harto biyen ki Istana Presiden, kementerian-kementerian instansi iki rata-rata do nanggap wayang. Ya, gubernuran wayangan, hari jadi wayangan. Ning nyatane ya merga saka jaman sing wis sepuh donya sing wis rapuh satemah saiki langka banget instansi sing kepareng wayangan
Mung karya awake dhewe uripe seniman, uripe budaya, uripe wayang ya mapan ana ing Karang Padesan. Mula saben-saben awake dhewe ditimbali mapan ana ing desa-desa ngene iki ora mungkin tok lho, Truk. Ning Laladan Madiun, Laladan Ponorogo, Laladan liya-liyane mesti ngaturake panuwun ing tanpa upama sing tegese sing menjadi pelestari dan promotor lestarinya wayang adalah piyai-piyai desa kaya Mbanaran ngene iki. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Mbanaran yang tercinta. Ya, ngono kuwi. Tur ya piyayine wah temenanan. Grapyak, semanak, semedulur. Tur ya andhap Asora Nuraga sangat menghormati, sangat menghargai kalian tamu. Dipandhegani karo Bu Inggi saha perangkatipun, panitia nggih kompak, sedaya seragame ya padha yen batik-batik kabeh ngoten niku. Menika mertandhaken bilih warga masyarakat lan ugi perangkat ing wewengkon mriki menika pancen guyub rukun samat sinamadan daya dinayan. Satu sinergi anggenipun kepengin bangun dumateng Banaran khususipun lan umumipun ing Sidoarjo yang tercinta. Tur kene iki minded wayang ora mung nggen Banaran, sok kuwi sasi ngarep ki ning Maluwadung. Biyen awake dhewe nate rono. Ya, sing ngasta ya kuwi adhiku lanang Ki Kukuh Ridho Laksana ngono kuwi. Oh, sasi ngarep. Maluwadung. Menika guru SMKI Surakarta wayangan. Ya kena bergas wong guru, Dik. Ning kuwi putra daerah Mas Kukuh saka Laladan Parengan. Lah, sebisa mungkin ya ta, yen ana bibit-bibit unggul saka daerah lokal pamane saka Tuban ngono kuwi ya kudu ditampilake. Apik kaya ngono pamane kok taun ngarep meniku nuwun sewu kok bosen kalian Pak Cahyo kalian Madangkara nimbali napa niku jenenge dalang-dalang lokal mriki mboten napa-napa sing baku tetep merti dusun, sing baku tetep bersih desa utawi sedekah bumi, dalange sinten mawon monggo, sing penting Banaran tetep wayangan kuwi sing baku. Iya, ngono kuwi. Aja nganti dipeksa ya to. Mulai urunane taun ngarep ditambahi tambah 50 neh. Ngresula ngene malah ora barokah. Iya. Ya aja larang-larang. Ora larang, pancen ya kondisine ngono kuwi, Truk. Ya to. Ngono kuwi operasionale pancen luar biasa ngono kuwi. Lah nyang kene iki janjane nyuno prisa karo Bulura wis beda karo liya-liyane. Ya to. Upamane panitia njeng anu padahal lek ping 10 mangke bonus tunggal. Iki mbeng taun wis tak bonusi terus. Ya to. Ngono kuwi. Dadi niate silaturahim, watone didum cukup wis alhamdulillah karo nderekake warga masyarakat Banaran anggene ngibarake budaya wayang lumantar tradisi sedekah bumi ngono kuwi. Ya, Waranggana sing sowan ana 7. Muga-muga warga masyarakat Banaran pikantuk pitulunganipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah niku. 7 yen basa Indonesia 7. Tegese muga-muga tujuane piyai Banaran dipun berkahi kalian pangeran. Lha kuwi. Sing mepet dhewe, sing mepet sisih etan. Nggih leres nggih etan nggih mriki. Niki etan nggih. Genduk Mutiara yang saking Ponorogo menika mahasiswi isi Surakarta semester pira, Nduk? Semester 4, Pak. Semester sekawan. Alhamdulillah nggih. Menika semester sekawan. Ponorogo ngendi, Nduk? Mbadekan. Ponorogo sing kulon dhewe kuwi. Leres. Ya Mbadekan. Perbatasan karo Wonogiri. Nggih niku nggih. Menika genduk Mutiara kalajengaken angka kalih menika genduk Birgita Ayu sarjana seni aslinipun saking Kota Tahu Kediri menika Mbak Birgita. Kalajengaken angka 3 menika Mbak Dian Munasiroh sarjana seni magister seni asli saking Madiun Pilang Kenceng. Lho kuwi. Kuwi koordinatore Waranggana sing enteng-entengi sesanggane Bu Kesi. Ayo. Lumayan bareng nek Dian wis ora asam lambung Bu Kesi saiki. Ayo. Sing marai abot dadi seniman iki ngono kuwi kok. Sing asam lambung malah Dian dhewe masalah mutah paru. Ayo. Gandeng senak didilek-dilek neh. Ayo. Ayo alah. Yan magister seni. Lajeng Bu Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni Jaten Karanganyar. Kalajengaken wah menika mantasaning para widodari ingkang ret cacahipun 7 nggih menika. Cara widodari 7 nggih suprabanipun nggih menika. Su niku kewan anu su niku liluwih nggih to. Praba niku bercahaya ingkang kebak kawibawan. Ha iya. Ning ya kuwi anggere
gawe gelang kemlinti pamer-pamerke lek ilang sapa-sapa diamuk kuwi. Ayo. Ngutahke teh barang naskahku kutaan. Wis ben pancen polahe kaya ngono. Engko lek tuwek lak mari dhewe. Wis tuwek urung kuwi rumangsa tuwa kuwi rodeke ayo. Nggih. Mbak Tri Hastuti Retnowati made in saking Ngawi. Nah, menika. Kalajengaken Mbak Lia Sundari. Menika aslinipun saking Ngayogja. Menika tunggal provinsi kalian Mbak Tatin Titok ning sampun hijrah wonten laladan Sragen Kagarwa dalang adi kula Ki Aji Tanda Utama peputra kalih. Nah, wedok kabeh ya kembang sepasang nggih. Dene ingkang minangka pamungkasing Paseban Mbak Tatin, wah luar biasa. Mesake adoh dhewe ya, Tru. Ha iya. Niku jenenge tanggung jawab ya ngono kuwi. Heeh. Wong omahku kuwi bengi iki jane ya wayangane tak tinggal rene ya. Ha iya. Ora apa-apa wis mlaku ning omah. Heeh. Piye carane jeneng seniman aja mung golek dhuwit wae. Ning omah ya lingkungane ya digarap. Iya. Ngen kuwi ben seminggu pisan wayangan. Masa? Heeh. Iki bengi iki sok malam Minggu ya dalange gelar. Malam Minggu mburine iki Brahma. Oleh kentekan dalang ya aku sing jangka. Wah iya. Live streaming. Heeh. Live streamingnya apa? Live streamingnya ya kuwi mung serawung karo sembarang kalir. Gawe channel dhewe. Tak pantau ki jam 09.00. Masalah penontonnya piro? Loro. Ya sedikit-sedikit menjadi bukit. Heeh. Ning gebrakane sok kampung wayang ngene dhewe sok sasi sura ki luar biasa insyaallah. Tanggal 10, 11, 12 Juli iki wis grebeg sura kampung wayang. Ha iya, heeh, nganti enek Joko Jakarta tanggal mboten saged kadung suran kula. Mergo kencan karo wong pirang-pirang. Ha iya, ngombe dijoli. Oh, wis percaya wae. Ha iya nggih. Sembah nuwun, nah nggih. Iki mau sore enten ing ngersakaken pawelingku. Ha nggih. Sapa ya iki ya? Mbak Lia Sundari sing urung tampil wit sore. Wis sore ra tampil piye klenengan wis tampil kaya ngono, tampil piye. Tegese nggih lelagon ngono lho. Monggo pawelingku Mbak Lia Sundari. Menika pamundhut wiwit sonten wau dereng kula aturaken. Wonten bawane Mbak Lia niki. Mboten enten iki, Mas. Oke, siap. Mboten enten lanjut kemawon. Aku ya mung takon bae kok entit. Ora digolekne apa, ora usah. Mbak Lia ki apike lek langsung langgam kok. Pripun, Mbak Lia? Niku lho penggirang Mas Taslim. Mas. Oh, nggih, siap, nggih. Jarene kan gegarane nggih. Monggo Mas, monggo. Wah iya, nggih. Napa Mas Taslim saiki pokok sapa sing usul ya kuwi sing kenek. Ayo. Aku ning omah ya ngono. Iku kursine kudu dilih, usung-usung dhewe. Ayo. Mas Taslim ayo Mas. Kula sak ikhlase Mas. Sak ikhlase. Sak ikhlase monggo sinten. Monggo. Nggih. Mas Taslim mesti mandat karo Mbak Lia. Ora angger penggirong lho. Paringi kesempatan karo Mbak Lia. Terus lomo. Mbak Tatin, yo iki dibareni karo genduk Birgita iki. Ya, mumpung isih pelok barang, sopote pangpung. Yo nggih jumeneng Mbak Tatin, Mbak Birgita. Yo. Kula nderek memuji, nderek ndedonga mugi-mugi Mbak Tati nanggenipun gabung wonten Madangkara saged nular wonten generasi-generasi panjenengan kados Mbak Birgita niku iso naik daun tegesipun dadi waranggana ingkang hit tanpa beda kados panjenengan Mbak. Si menika nggih sampun kok Mbak Brigita nggih sampun ten luar kota, luar Jawa juga nate to Mbak. Nggih, kalian jenengan lho, Mbak. Ya, Kalian jenengan. sing ora karo aku ya tau to. Niki nggih luar biasa lho Pak jenengan sindene iki jan siji cantik, loro ya suarane apik-apik. Ora ana apa nek arane harmoni cacat ngono piye apik to. Ora ana cacate ngono lho Mas. Oh iya. Dadi wis rupa ya entuk, suara ya entuk, kabeh entuk. Nggih. Dadi penak disawangno.
Masa, Mbak? Ya aja disawang tok. Maksudnya arep piye nek ora disawang? Arep di Rasane, Mas. arep dirasake suarane. Ya maksudnya suarane to. Kita ki urung-urung wis besang-besang ngono kuwi mancing. Nyapa, Pak? Aku neh. Oh, iso dirasakne rumangsane. Lah maksudnya suarane lho, Pak. Lek suara ki ora dirasakne, dirungokne ngono lho. Oh, iya bener. Ya. Nek dirasake iki berarti ibarat makanan ya, Pak ya. Iya. Dadi wis ana pilahe dhewe-dhewe yen apik kuwi basane sawangan, ya toh. Sawangan. Yen enak kuwi panganan, ngono kuwi. Lek kepenak kuwi tumpakan. Lah ngono kuwi. Maksudnya tumpakane piye, Pak? Ya numpak apa wit Terios, numpak apa Innova, ngono iki penak. Penak, iya. Websa penak ya. Iya. Lho, penak lho. Lho, ora sobe kok ngomong penak. Malah. Aku ora ngerti iki. Hah? Aku ora ngerti. Ora ngerti ya Pakmu. Tak jelasne, Mbak. Apa? Mepsa itu tumpakane para yoga-yoga. Penak. Penak ya. Penak. Nek sinden-sinden tumpakane terios ngono, Mbak. Nek dalange? Dalange Zenik. Dalange tetep ora gelem dadi siji. Ojo nganti dadi siji, Lah, Mbak. apa? Mergo ane Mbak Tuti, engko gak iso sare, Pak. Ya wis. Lah aku melu nang kono sinden-sinden ra iso ngrasani aku. Lah, Aku wis bener kuwi jane tujuane. Jane dirasani ya ora apa-apa rasane apik kok ya. betul rasane apik. Dadi dalang kuwi dadi pengarep kuwi ya kudu siap menerima kritik dan saran dari anak buahnya. Rungokno ngene, Pak. Ngono lho, Pak. Lah aku ki angger kok WA apa ae iki Pak ngene Pak. Oke, aku mesti ya siap ngono. Selalu kok tampung ngono kuwi. Iya, Pak. Oh ya yen pancen ya piye to bir. Pon mumet nggih, Pak. Hah? Pon mumet. Apa? Lek ngrasake anak buah pon mumet. Aku ora tau ngrasakne wong urusane wong-wong kuwi. Oh. Kula iki kare busik bukes iki dimerdekake, butuhmu mung mayang tok. Ya wis mung mayang. Oh. Celuk-beluk nggo tombok apa turah apa piye no belas mboten ngerti. Oh, mboten ngerti. Jane iki sapa, engko seragame apa mboten ngerti kula niki. Sing penting jejak nggih. Penting jejak. Nek kene jejak keprak oleh ra beneran ning omah jejak bukesi barang kuwi. Oh, sia-sia. Alah dijak aku wis ora tau arang-arang ngono. Lah. Peruan. Arang-arang Oh, alah. nyoba keprak anyar. Ngene ora sama ngomong ning ngene to ya Allah. Oh, ngarang-ngarang kok dadi papat Pak ya. iki cah cilik cek tangi lho, Pak. Bu. Oh, Mbak Bergidah dijejak ora? Cok dijejak ora? Ora, Mbak. Aku Ora. jejak-jejak dhewe ya, Mbak. Alah sok suci kuwi berita. Ya ampun to, Pak. Suci. Aku gak suci. Yo ngaturake lelagon timik-timik coba kaya apa. Nggih, ten pamundutan apa mboten, Pak? Niki pun telas, aku tak kangen karo apa jenenge kuwi kelinci ucul. Aku kangen karo kelinci ucul orang iki. Nek kudu dibawane iki mumpung pelok barang terus iki. Aduh klinciku. Wah, ngono kuwi. Niki tesih kathah lho Pak Dalang sing sami lenggah lek-lekan. Nggih, alhamdulillah. Untuk YouTube mawon nggih tasih kuatah ya Mbak Tati. Oh nggih alhamdulillah nggih. Kathah sing remen kalian Madangkara. Nggih, kancane do remen kinten-kinten jenengan remen mboten kali Madangkara. Kula remen. Alhamdulillah. sakmene mbiyane sing sampean senengi sapa, Mbak, kira-kira? Maksudnya kok seneng persone to? Iya, maksudnya iki sing apa ya? Oh, ketoke ini orangnya itu ketoke menarik, ketoke wongke baik ngono lho, Mbak. Oh nek nggon kuwi ra ono kuwi. Duh, nek kene iki lho, lek ning Madangkara. Lah ya ora ono. Berarti kene sing Nek menarik. kabeh dadi siji aku seneng kabeh. Oh. Nek kon mboko siji aku ora enak aku. Gak enak. Nek ijen-ijen ra gelem, nek dadi siji gelem. Filmnya bareng-bareng. Kok nek aku ndak marake engko iri dengki lho. Engko aku milih iki engko sing siji meri. Betul, kuwi orang bijaksana kaya jenengan kuwi. Ya aku milih dalange wae. Dah. Hari ini njaluk dijejak to piye? Aja jejak. Kuwi umurku karo aku jane waduh dhek iki. Ayo, sak anakku jane. Mosok Heeh. Sampeyan pira to kelahiran pira to? lahiran 8 Lah dalah. lah Pira? 86. Lah dalah 86 tenan. Ana. Lah kuwi sak adikku sing ragil. Jenengan pinten? Aku 73. Alah tenanan lho, Pak. Tenane. Wong kok seneng men
saya napa iki lho. Oh. Ada ta Tin? Semono kok. Alah kacek sethithik karo aku. Nek sethithik kandhane kok. Ayo coba. Mbak Tatin sik, ayo Mbak. Aku sih. Nggih no. Semon kayak iki Mas Taslim iki njaluk tak kempit tenan aku iki. Kempitan Mbak, kempitan kuwi. Wis pas ya. Iki nek dicopot iki ne tak kempit ngono pas ya. Kerih lho. Kaget kabeh lho kok telu. Apa iya, iya. maksudnya? Bawa ya Pak. Bawa. Ning cungkil Pak. Sek. Apa nih? Pak telu ki piye, Mbak? Lah, kita terus Mbak Tatin karo Mas Taslim telu. Ngono. Kok sik duk nek kuwi. Lah kowe dhewe pikirmu sing ngono. Lah aku mending ngomong tak kempit. Kempit, Pak Taslim dikempit. Lho kok telu maksudnya? Lah iya. Gambarnya piye, Pak? Kita kowe terus karo Mas Taslim Sing tak kempit ki ming Mas Taslim tok iki Brigita ra melu. Oh, berarti loro berarti. Iya. Ya wis Mas berarti yo. Ayo. Aku dadi piye ah. Ayo. Mare ngegeti Mas Taslim iki. Ayo. Biyen zaman sinden iki sik bareng karo bis itu masalah. Kaget tau lho Mbak Tutik ora gawe klaku Mbak uduk ngono. Ya Mbak, ya. Jernih suarane. Iki lagi gerok ya. Loh, geroke kaya ngene apa nek pas utuh. Ah. Aku malah seneng lek rada gerok-gerok ngono kuwi. Lah wis serak-serak basan. Ketok lek laris ngono lho maksude. Ora mergo watok kok, ora mergo laris. Watuk gampang tambah-tambane lek watak ya angel. Watok napa tambane Pak Dalang? Ya obat. Obatnya napa? Ya. Jahe, kencur, jeruk. Oh, jahe kencur. Terus baru ditambahi karo kecap, dipreske jeruk, ngono. Bar kuwi cemplungne ning drum, ya ta. Karo minyak, Ada minyak, diobong. diobong. Sak drume. Terus aku narik dalangnya ya. Ayo kobong bareng. Heeh. Aku dadi anoman pas kuwi. Anoman obong. Anoman tak buntute nang mburi ya. Lah bener ta anoman mburi. Lah iya, nek jenengan dadi anoman ra ndek buntut ta? Itu buntut ta? Apa? Pukul. Ayo sama ayo. Ya. Berarti cilik goren ya. Ayo nembangmu ndak kelangan ngeng kowe kok ora. Lah iki Mbak Brigita apa aku meneh? Ya Mbak kita yo. Karo Yogya kecelik ya Mbak ya. Lah napa? Nggih terus niku. Jane napa, Bu? Kecilik lek mriki. Oh, kecilik. Napa-napa wong kabeh duwe aturan dhewe. Iya, kecelik. Nggih. Keculek beda ya. Ayo. Ya Bir. Matur sembah nuwun. Sampun kelinci ujo. Saiki karo nostalgia Mbak Tatin. Nggih. Sampeyan zaman hit-hite ning warga laras mbiyen zaman era sik sugenge Maseno ki lek jenenge Lewung, walah temenan. Tak golekne kanca Mbak Munasirah karo Mbak Tri Hastuti coba kaya apa. Siap. Trio. Iki cilik kabeh ya. Napa? Cilik-cilik. Lah rumangsa ta sampean gede dhewe. Nah iya. Jane aku karo Mbak Lia wae kok. Ya ora. Sepadha. Lah ngene malah apik. Nah. Kiwa tengen cilik-cilik sing tengah gedhe lho. Kiwa keran tengen keran tengah drum ngono. Esuk aku rek terkenal sinden drum ngono. Lah kuwi jasaku berarti. Oh, Cik, matur sembah nuwun, Cik. Nggih sami-sami. Ya mau karo Mas Tulus jenengan tidak mriki. Injih. Lah pundi kok ora nate munggah gamelan. Wonten wingi panjenengan. Mas Tulus sugeng pinarak. Ndang toto-toto mobilin ndang dipanasi. Bar niki bintange ajeng pundur. Alah oleh bintang apa? Mbak Dian, sik semangat Mbak Dian. Semangat, Pak. Luar biasa. Nggih. Pripun sinden sak derete sing angel diatur sapa? Birgita. Kok iso Birgita? Bener rotas ya. Ora Mbak Tuti to malah. Mboten muanut niku kalih kula. Kula sakniki pun manut pun jinak. Pun tunduk. Pun tunduk ketemu pawange. Oh iya. Soale sing saged ngelus kula nggih namung Dian. Nah, kono ditata sing apik. Lek piyai kangkung ora gampang bergesekan. Lek piyai putri gampang sithik-sithik masalah. Piye carane iki ditata saling lenggono ngono. Saling menyadari, sabar ngono. Tapi nggih pun kompak kok Pak Yoyo. Kompak toh? Pun kompak semua. Nah,
Nggih, kompak lek pas rame ngeten kompak. Lah ya bareng-bareng kok ya nek ora kompak ya. Iya. Nggih, mangga dipun aturaken langsung kemawon lewung kunjuk dumateng sedaya para lenggah warga Banaran yang tercinta. Yo.